pintu ni kalau berapa macam. Mulanya wonten guru pintu kanggo pawugeran ni gue kengeng kangge donga pamane guru pintu. Berkonek jenenge guru pintu kuwi nomor setunggal gimana kok bopo ibu guru poko. Tidak nih kok. Bopo ibu guru rupoko. Engkang rupoko wiwit alit dumugi adiwasa. Guru pertama to wong yang sepo. Bab guru lho. Nggih, nggih nyoto. Nomor kali guru bopo wali guru nadi. Tiyang sepuh ingkang dipun kawulani boten bapa boten ibu nanging dipun kawulani nggih para sepuh to gampangane bapa wali guru nadi nomor 3 guru kahono nggih diutak-atik piyambak apa bener apa ora guru kahono menika sok sinten kemawon tiyange sepuh anem kakung putri ageng alit ingkang ngarahaken dhateng kaleresan tuwin kesaenan guru kahono lajeng nomor sekawan guru ngaji menika nggih bapa guru negeri bapa ustad bapa kiai bapa guru nupeksa ingkang mejang ilmu tuwin agami niku guru ngaji lajeng malih wonten guru wisesa nggih pemerintah wiwit RT RW sak dugu mugine pemerintah nginggil ingkang dipun kawulani menika guru wisesa. Lajeng wonten malih guru sejati. Menika Kanjeng Nabi kita Muhammad ingkang dados panutan menika. Niku tenggene awake pun enten nggih, Pak. Nur Muhammad niku. Nggih, nggih wonten nggih wonten nggih. Guru sejati. Termasuk niku guru sejati nggih. Nek iso gagas to. Wong sing disebut Muhammad ya awake dhewe iki sak temene kok. Muhammad. Mulane disebut manungsa awake dhewe. Manungsa ngono to nek dadi manungsa. Muhammad nunukat gawe o Adam so rasul. Awake dhewe guru sejati, maha guru sejati nggih Gusti Allah ingkang murbeng gesang guru itu ini tidak ada penjabaran ini pirang-pirang mesinnya tapi itu oh iya apa bener iya nah mereka ingin kaget dong ini kulo anggerepe nundi-nundi ya nyumon pandung bapak ibu guru pokok guru kahono guru nadi guru ngaji guru sesa guru sejati maha guru sejati mugiyo kawulo wilujeng sak lampah kula nek mulo ngoten. Nah, kuwi lek upamane guru rupaka ora ana. Merko ana tengah dalan tengah yalas. Guru nadi mara sepuh ya ora ana. Sing ana kan guru kahono. Guru kahono saka kuasane Gusti, guru kahono iki begini. Hidup-hidup nang tengah dalan kesasar nang tengah yalas upamane. Iki upama. Lah tak takoki sapa ya ora wis ana kadang ngene iki hidup-hidup ana wong sing anu sapa-sapanan jame wong ape tumindak ora tapi wong kene wis matek kaji guru pitu nggih ngono ape tumindak ora kok hidup ora saseh tambah nuduhno dalan nuduhno pengarahan kan kene diarani guru kahono guru alam guru kahono guru kahanan alam kuno. Ora sanak ora kadang tapi didep ana. Nek kas ya iso uga dudu wong lan apa didep ana sing berbah ana. Ya guru pitu kan. Disebut guru pitu kan. Paugerane wong
bahwa kan ono dalile kabeh. Nah, tapi jenengan utak atik yang apa bener kuwi apa ono tenan nggih estu. Mergo wong ngene iki sak kawitane bareng lair ono ing kawit ko alaming yoga mesti sing ngrupa kok bapa ibu berupa kok mang. Gini. Banjur ngono terus. Mulane nek sak temene yo iso tanpa guru tapi nek ngerti yo nganggo guru wong yo kena diarani pinter tanpa guru tapi yo nganggo guru. Tetep wonten sing ngarep arah pengarahan. Nah. Ora mlane disebut pinter tanpa guru lah iso otak adik kuwi kabeh terus metu saka oh iya yo otak adik iso kuwi dadi nek diarani pinter tanpa jenjaluk ulang wae mergo metu saka asal mengerti dasaran yo otak adik ya nggih otak adik kiri kan terbuka gitu terbuka nggih saking mlane butuhno ketenangan. Nek tenang mang disebut semedi. Semedi sak perlune ya utak atik to nglakoni wong torekot-torekot ki budi pekerti. Dadi nglakoni utak atik menahkahkan pakerti pokoke. Yo mementarno pakerti mang. Wis suwe mulane sing disebut semedi. Nek keterangane semedi nek bahasa Indonesia ana kene nek gelem rekam tak wacokno ngono. Wonten kene. Nek anu-anu gelem rekam. Carane semedi carane. Tapi bahasa Indonesia. Mbah nek niki Mbah tiyang supados saged napa meraosaken suara hati niku pripun Mbah soalnya kadang pas semedi niku sing pikiran teki umat terus mboten mawon Mbak. Cerewet lah ibaratnya Mbak. Kan mboten saged ngraosaken suara hati nek mboten terus. Kedae pripun Mbak? Miso sing disebut suara hati iki kan iso gagas iso otak otak sing terang lan sing manu sing samar lan sing terang kuwi sebute. Nah, kok disebut hati ki manah Kang Salma. Berarti intine nggih otak atik iki. Nggih otak atik. Mereka yang disebut menungso kuwi ya kuwi apa cukupi kabeh. Wis cukupi kabeh tak nangi nggo kodrat emang tapi iso berfungsi apa ora. Mulane mendiri rada tatanan agama Islam. Nanti yang kudu diperlambangno ora diterangno. Ora diterangno sing nyata. Mergo nek wis ana ring citani dewe-dewe. Yo kabeh ilmu apa wae wis ana urutane kuwi mrene Islam kuwi mene sampurna. Sampurna nek cukup ta. Islam wis ana urut-urutane kejawana ya ngono kuwi disebut. Nek kejawana sing disebut Islam kuwi ya sepisan ngrumat ragane, banjur ngrumat budi pekertine, banjur ngrumat tekate, ngrumat ciptane, ngrumat kawaspadane, ngrumat pamore, ngrumat luhuring atmone. Sarono nyuwun marang Gusti Yang Maha Kuwasa dadi wolu jangkep. Mangi Islam jamin. Nek Jawa kan ngoten. Dadi disebut syariat Islam ngrumat raga. Mulane wulune banyu. Batole nek kena najis lakune tata krama sujud rukuk kuwi mang wis syariat Islam to nyeti syariat Islam
pelawakane no cangkem lungguhe no weteng ngono nek cara jawane jare banjur torekote slamang nyampurnakno budi luhur ya suara ati budi radina ya piturute panca maya lan panca ndriya mau digrabalan mulane wulune temen batale yen goro lakoni semedi to rekot tapi durute kuwi kudu jujur temen ora kena goro mulane lakune anda pasor temen jujur anda pasor kuwi lakune budi pekerti ya pancamaya pancamaya kuwi pembabarane ya akeh disebut pancamaya kuwi kerenteke batin banjur panca ndriya kuwi manah gangsal kuwi nek diterangno ya yang bener tapi tadi manah gangsal nggih panca ndriya ana penjabarane dhewe-dhewe nah banjur kuwi nyampurnakno tekating Gesang Mang berarti ngendhaleni nepsu patang perkara disebut estikot Islam estibroto nek cara Jawa nggone nggone tirakat nggone jaya kawijayan no no kono kuwi lane banjur nek cara Jawa banjur ana pangranuran ngono kuwi jaya kawijayan gone hukum gone tirakat mlane lakune kudu sabar sareh lan narima lakone dhewe-dhewe banjur ana mane ajaran mane hakikat Islam iki sak tembene nyampurnakno roh jiwa sukma lan nyawa iki Pak gone cipta pokoke cipta ciptane menika jenenge cipta ki yo iso ngetokno pengarangan apa iso duwe karangan apa kan oleh ka cipta gue lakune kudu madhep mantep tetep enget bulune eling batale yen lali mulane nek wong lakoni hakikat Islam agama Hindu kuwi kudu tansah eling marang sapa wae sing gawe becik ora banjur sumpet ora banjur lali nah nek lali batal ora kaleksanan nah nek supaya eling wae nek wong Jawa nganggo ali-ali aja sampe lali nggih kudu tansah eling oh nang ndi upamane sunajan nek kancane gek cilik aku saiki sugesku kaya ngene kae kancaku gek eling terus lho kancaku kae aku saiki mampu ora karuan kuwi eling kuwi kancaku saiki anu dheke kurang anu mulane banjur metu jekat pitrae sakake marange mergo eling tiwas jekat pitrah sak pitulune kok diwates aku ape jekat pitrah iki tapi sak temene ora eling kawitane kuwi ya blatrah tapi makane dipanengi ali-ali bae mulane roh jiwa sukma lan nyawa ki wulune eling batale yen lali gue ngener no cipto, banter no cipto ini hakikat Islam, ya orang Islam ya teko kuwi jami, tapi tak sakang-sakang orang diurusi orang Islam orang yang diurusi syariat bloko ada mau ngaji syariat bloko orang jadi aku kok terusane lagu ini kok nembe mburine bakal sangsara ini maksudnya pripun Mbah? Nah yang betul cocok kan dia sangsara Kang Soro tegese kesasar-sasar. Ape mlaku ora ngarah teko nggone tapi kesasar dalane. Nang wis jelas nek kira-kira alam dunia iki alam donya iki alam dekat iki alam saiki iki. Tapi kira-kira ana alam kemudian hari kan mesti to. Dadi nek eling kan ya kudu eling marang gurine, eling marang ngarepe. Nah, ngono kabeh to. Jame wonten nak ngoten kudu eling aku ki saiki ngene ta tapi kira-kira sesuk ki piye ya kedadian nah, harus to masa mikirno saiki we kebebeng nah anu sing sesuk ora dipikir tapi nek sesuk wis dipikir kan
Oh, iki panganan sak mene iki jagane sesuk sok ben. Nanti cukup orang arah. Anu mergo wis ditata sak jroning anu mang. Kuwi sing hakikate Islam ngenerno cipta sejati mang. Banjur munggah maneh nek cara Islam makrifat Islam. Kuwi nyampurnakake rasa sejati nggih kawaspadan. Mulane bulune kudu waspada batale yen kesamaran. Maksude pripun, Pak? Ngoten to lakone. Bulune kudu titi lan waspada, kudu awas lan titi lan waspada kuwi ya ati-ati lan awas kan ngoten. Nggone kawaspadan sebabe. Kawaspadan. Sing disebut cipta rasa kuwi kan nggone kawaspadan. Isone wa sunajan ape mlaku nduwe nek kurang titi waspada nabrak-nabrak ora karuan. Tapi nek titi lan waspada kan ora. Wis kulino sebabe oh iki kudu ngene kan kendaraan kan ngono. Kendaraan ora-ora kan ora gampang tabrakan, ora gampang nabrak apa ora gampang tiba. Mergo titi waspada dhewe wis nggone titi waspada. Sing disebut marut makrifat Islam, makrifat Allah. Banjur munggah maneh nurubuh kamate Islam nggone anu nggone kawasitan nggone kapribawan nggone kapribawan wibawa nggone wibawa mulane wulune ajer batale yen merengut paribadane